Suluk di sini utawa nama lainnya suluk. Suluk iki perjalanan ruhani utawa wong tarok ki wong golek Gusti Allah. Jenengan lek ada niat pengen misalnya nggih, pengen cepat, pengen sambung sanad. Karena di sini nanti ada yang namanya suluk. Kata lainnya apa? Kata lainnya suluk ini apa? Talkin, talkin. Atau kata lainnya lagi apa? Baiat. Kata lainnya apa nih? Janji. Atau kata lainnya apa? Zaman sanggup mentaati peraturan-peraturannya guru. Sama saja gitu. Karena apa? Kemarin sudah saya jelaskan, sampean iki lek pengen belajar, ya kudu daftar di dhisik. Sampean sekolah, sekolahnya anak, misalnya ya, ya berarti piye? Ya daftar yang di sekolahan ben diakoni menjadi murid tersebut, sekolah tersebut. Sama ngaji ya seperti itu. Jadi sebenarnya itu semua ada ijab kabulnya, serah terima. Serah terima sama kerja kan juga ada ijab kabulnya ada. Sama melamar, ada. Melamar itu berarti suluk, sama saja. Itu berarti sama sudah berbaiat, lek wis kerja ning kono, siap mematuhi peraturan-peraturannya yang ada. Nggih mboten? Makanya sering orang ketakutan dengan kata-kata itu, suluk, baiat, janji. Karena apa? Orang-orang orientalis itu tujuannya apa? Ya ben sampean iki ben wedi. Ben ora kenal Gusti Allah, ngerti mboten? Nah, dijangkan itu makanya ditakut-takut itu fobia di berlebihan. Makanya niki nggak ada paksaan nggih, terserah jenengan. Kajian ini kan untuk umum, nggih. Jenengan nek pengen suluk piyambak monggo, nggih. Ini nggak harus suluk bersama-sama monggo, terserah jenengan. Saya kan di sini hanya menjelaskan keilmuan ini. Ilmu itu dibahas di mana-mana boleh, tapi kan hanya menambah wawasan. Nambah wawasan mboten? Nek tambah wawasan wis paham mboten? Lek ilmu hakikat marifat nggak bisa. Lek ilmu syariat bisa. Ilmu syariat, ilmu hakikat marifat itu hubungannya kali rasa. Praktek hubungannya. Lah ilmu kuwi kan iso mlebu, iso masuk, kuwi lek dipraktekne. Lah syaratnya praktek kuwi kudu enek sambung, sambunge rasa. Lah sing nyambungne rasa kuwi sapa? Ya mursyid. Mursyid itu tugasnya iki jenengan, iki Allah. Nah, ndak? Iki sampean barange, iki Allah iki setrume. Mursyid iki nang tengah kene nyembungne. Amun sadurunge putus to sampean. Lah mursyid itu tugasnya sembungne, sampean ben iso ngusul. Sing ngeterne sapa? Mursyid tugasnya niku. Lah sementara kita mursyid kita sudah meninggal, bagaimana Mbah Soleh? Ya, Mbah Soleh kan ada wakil-wakilnya, khalifah-khalifah. Jadi namanya itu adalah wasilatur ruh. Sebagai wakilnya Mbah Soleh, kita tetap bermursyid kepada Mbah Soleh, Mbah Soleh Saifuddin sebagai mursyid Akmaliyah. Yang menyambungkan siapa? Sing ngeterne, nanti jenengan sing bimbing khalifah-khalifahnya. Misalnya saya nanti kan saya sowan kepada Mbah Yai Purwito kemarin, jenengan ke mudah prosesnya sebenarnya. Jenengan kalau tahu di tarekat-tarekat lain itu mungkin abot. Ini mriki suwe hanya 3 hari, poso 3 dinten. Ini taman niku, taman baca. Lek poso sing pertama niku nawaitu shoma ghodin min yaumil sulukil muttaqin lillahi ta'ala. Kuwi lek umpama jenengan niat pengen suluk nggih. Jadi nawaitu shoma ghodin min yaumil sulukil muttaqin lillahi ta'ala. Niat ingsun poso nambah dalane wong-wong muttaqin krana Allah Ta'ala. Muttaqin apa wong takwa? Takwa sing tak jelasin niku wae lho nggih. Takwa indah Allah ngoten maksude. Terus niku poso hari pertama. Niki poso hari kedua, nawaitu shoma ghodin min yaumil sulukil solihin lillahi ta'ala. Niat ingsun poso nambah dalane wong-wong soleh, wong solihin krana Allah Ta'ala. Terus yang telu, hari ketiga, nawaitu shoma ghodin min yaumil sulukil arifin lillahi ta'ala. Niat ingsun poso nambah dalane wong-wong arifin. Wong-wong arifin apa? Ya wali-waline Pangeran. Sama itu jatah itu ya alhamdulillah. Paling tidak sama juga, makanya paling tidak ada klebu wong muttaqin. Wong takwa kan takwa indallah nggih. Berarti sama termasuk wong mukmin hak kelas. LL itu mukmin hak, sama belajar mahabbah ma'rifat. Nah, belajar mahabbah ma'rifat itu kalau seandainya Nabi di zaman Nabi bukan misalnya Nabi Muhammad bukan terakhir, mungkin berarti ya ada nabi-nabi yang lain lagi. Kan nabi terakhir kan Nabi Muhammad, berarti kan sudah habis kenabian. Gimana nih? Dan penerusnya Nabi siapa? Ya wali tersebut, wali-wali. Wali di Jawa ya ribuan jutaan. Dan itu sing nomor telu ngambah dalane wong wong arifin. Arifin ini kelas wali. Niku puasa 3 hari niku lek sampean mboten sanggup berturut-turut entuk dicicil. Cuma puasa sesuk ora, sesuk puasa mboten napa-napa. Gampil. Lah terus aurate zikire apa? Lah pas poso niku nggih. Poso 3 dina niku nggih. Namung maos niku mau lho. Ya Hadi, ya Alim, ya Khabiru, ya Mubin. Niku diwaos 500 kali sedinten. Jadi sedina mek 500. Lek langsung 500 abot bisa dicicil bar salat lima wektu, bar zuhur ping 100, bar asar ping 100, bar maghrib ping 100, bar isya ping 100, bar subuh ping 100. Genep 500 ya? Penak iki, enteng iki. Niku selama 3 hari niku sama dengan poso. Pun namung niku tok. Lah terus bawah ini napa niki? Wirid tujuh. Lah niki lek sampean pun suluk niki belajare ten niki. Dikit niki damel bar salat. Ya di bar salat. Bar salat niku dikirani niku astagfirullahaladzim ping 300. Ya Latif ping 100, ya Badi'u ping 100, Allahu Akbar ping 100, Alif Lam Mim ping 100, Shallallahu ala Muhammad ping 100, La ilaha illallah ping 100. Niku misalnya jenengan ping 10 mboten napa-napa. Belajar hakikat pengarifan itu tidak dengan angka nggih, Pak. Jenengan ping 1000 mboten masalah, ping 2000 mboten masalah. Terserah sampean sak ikhlas sampean. Sama pengen konsentrasi, wah aku tak los. Monggo. Bener kali tarekat, Pak, nggih. Tarekat wajib. Ini hakikat mboten. Niki kan anjuran, nggih kan. Anjurane ping 100, ping 100 pendak basa salat. Jenengan kesel selak kesusu-susu. Mas Gorib selak kesusu selak ider. Malah tak gamping 11 11 11. Monggo. Terserah jenengan. Apa napa enteng? Jenengan teng Gusti Allah niku pun kuantitas kualitas, ha nggih. Ping siji tapi lek bobot kualitas sampean langsung iso usul, apik mboten? Ya apik. Aman ping 10.000 tapi gak iso sambung. Ketoke ongkone kathah mboten? Iki jenenge kuantitas. Ya lek ilmu hakikat marifat itu tidak jumlah, Pak, nggih, mboten angka. Kualitas nggih, Pak, nggih. Kualitasnya piye? Ya iso usul, sambunge piye carane ngoten. Aman konsentrasi Gus, lek wong maca ping 11 langsung iso usul. Ya apik ampuh ngoten lho. Paham nggih? Lah mungkin kan diwarai carane niku. Carane ben iso taroki itu bagaimana. Lah mungkin lek jenengan pun suluk, lek dereng suluk kula mboten wantun. Karena apa? Mesakne jenengan, karena jenengan kan dereng sambung ngoten nggih. Mungkin jenengan sing mboten anu. Bahayane apa setan yang masuk niki. Makanya tugasnya mursyid itu di situ berat. Tugasnya mursyid itu dohir batin, tanggung jawab dunia sak akhirate. Ngoten nggih. Makanya syaratnya nggih mlebu dhisik, mlebu harus belajar. Makanya nanti akan dibimbing oleh seorang mursyid atau oleh seorang khalifahnya. Wakilnya dari mursyid seperti itu. Bar ngono ngandhape doa setelah sholat lima waktu. Yang lain bisa kan membaca sholawat saja. Mulai jenengan wau kalau kan belajar maca sholawat badhe apa to? Itu penting damel apa? Pembersih hati ini sampean penak mengko lek. Dibelajari niku niku enak, nggih ngresiki ati. Terus yang balike niku niat suluk utawa talqin utawa baiat wasilatur ruh atau lainnya. Niku ngeten, misalnya sampean pun poso 3 dinten niku nggih, pun sampun mulai dan niku mengke atine sampean niku sampean batin, niku sampean apane nggih. Dadi teng ati niku sampean batin, niat ingsun niktikotake ingsun kelawan ati ingsun setuhune Rama Yai Soleh Saifuddin menika mursid Akmaliyah. Dadi atine batin. Mumpun diucapne teng lambe nggih, niki basa ati niki nggih. Dadi sampean berkeyakinan bahwa mursidku sing bimbing aku kuwi Mbah Yai Soleh. Ngoten nggih. Mbah Yai Soleh Saifuddin. Ngoten nggih. Dadi niat ingsun niktikotake ingsun kelawan ati ingsun setuhune Rama Yai Soleh Saifuddin menika mursid Akmaliyah. Jadi sing bertanggung jawab niki. Mungkin sing ngarani sampean, bimbing sampean Mbah Yai Soleh niki ya liwat sinten? Ya lewat khalifah-khalifah. Kados kula diperintah ngoten kan kan siar. Berarti mungkin jenengan keluarane, tapi gurune sampean sejatine ya Mbah Yai Soleh. Paham nggih? Jadi kita sama-sama di depan Mbah Yai Soleh, kita sama-sama seorang murid. Terus nomor 2, atine kalih batin malih, nekatake ingsun kelawan ati ingsun nderek Akmaliyah. Niku sami kalih jenengan bersahadat ngeten lho, Pak. Paham nggih? Sampeyan baru masuk Islam ngeten nggih. Nah, niki mek syaratnya namung niku tok. Lan pun poso 3 dinten nggih, niki atine ketika hari-hane maleme utawa nganu mungkin diarahne niku kalih seorang khalifah. Terus bawahe namanya Robito. Lek jenengan teng thoriqoh itu harus berrobito. Robito niku napa to? Robito yaitu membayangkan wajahnya guru mursyid sampai merasa guru tersebut hadir di depan kita. Mila teng grup awake dhewe, grup Nahdlatul Auliya, niku kan wonten foto ten niku. Niku fotone Mbah Yai Soleh niku wajahe niku. Mbah Yai Soleh niku wajahe niku. Jenengan ematne, jenengan bayangne, oh, wajahne Mbah Yai Soleh iki. Jadi ketika awake dhewe benjing hari suluk, jenengan konsentrasi merem bayangne, oh, Mbah Yai Soleh kae wajahne. Nah, lek wis ngono sampean bayangne pun masuk nggih, teng bayangan sampean terus ada bayangan wajah Mbah Yai Soleh. Ngoten banget, lalu dihilangkan bayangan tersebut hingga hilang kosong. Lah, ini mulai panas. Pun kudu ilang bayangan itu. Pertama sampean bayangne, lek wis masuk teng bayangan teng pikiran sampean diilangne. Paham nggih? Lek jenengan teng tarekat bangga bayangne niku gak teko nggon. Sasar. Lek king menghilangkan iki teng hakikat, pelajaran hakikat iki. Paham nggih? Bicarane ngoten. Lek teng tarekat itu dikira harus bayangne wajah guru, Pak. Mun teng tarekat naman kudu terus bayangne berarti makhluk ya. Makanya pertama iki apa, mergo dalane awake dhewe untuk ilmu iki teko nggone mursyid. Ya bayangne wajah guru niki dhisik. Kuwi tarokine sampean budaya ngoten perjalanane. Lek wis mau bayangne masuk, bar ngono kudu diilangne. Ngoten nggih. Hilangkan, dikosongkan. Lah, bar ngoten nek pun hilang kosong, atine sampean batin niku sekabehaning perkara ora ana. Sekabehaning perkara sirna. Sekabehaning perkara bali menyang Dzatullah. Ya niki pun sampean fana. Karo dikir niki, Pak. Pertama mah diniati ngoten. Jadi atine karo muni sekabehaning sampean batin sekabehaning perkara ora ana. Sekabehaning perkara sirna. Sekabehaning perkara bali menyang Dzatullah. Berarti sing sampean sembah niku Dzatullah niku. Gaib niku lho. Gaib niku lho kan. Intine teng mriku mungkin jenengan pun niku karo seorang khalifah kan dibimbing kon ngelosne, Pak, dilosne. Terus sampean dengan konsentrasi kelas tinggi, tingkat tinggi, mungkin diarahkan insya Allah mungkin sampean berlatih itu mungkin dan cepat bisa ngerasakne. Piye to musul kuwi piye? Jadi piye to sing diarani fana kuwi piye niku? Di situ, prakteknya di situ, Pak. Jadi nomor 1, 2, 3 di batin dalam hati. Kali dikir, itu dikir la ilaha illallah. Nah, ditutup dengan Muhammad ya Rasulullah. Terus yang terakhir itu namanya dikir siri. Biasanya niki seumpama.